Halo, balik lagi di kontennya ada Rizman Doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kita lagi berada di Kota Padayan, tepatnya di Desa Poko, Kecamatan Pringgo, Kabupaten Padayan, Jawa Timur. Yang baru bergabung silahkan klik tombol like dan subscribe di bawah video ini ya bolo-bolo, dan dukung terus melalui channel yang berkembang. Nah, kita lagi berada di kandangnya Fajar Adiwipro. Sudah dari 2 truk bro. Piti sawah banyak perang. Pak, sehat alhamdulillah. Ora video sapa video ngerti ngopi di taran. Piye sih, Pak? anu renek beasiswane di video wae. Beasiswa pandenge kaya apa wae? Ya kudune di video ngono kuwi nek kowe terkenal karo entuk duit lah aku persenane apa? Oh ngono. Nah, Kudu terkenal dhisik berarti. kudu Jam piro tanggal ini, Pak? lagi wae. Lagi. kowe teko. Engko sing ngisi sik sapa ya? Sik kowe anggere ning dhuwur mobil ku kono mbok tumpuk. Engko padane Mas Joko. Mau ki tak bel, makane angkaten. Sopo sing dibel? Oh. Ora diangkat ya salah ya tak disiki. Padahal aku mah ngelusa-lusu sih wong lali. Ngali tapi tekan ngene percis selamat ya. Ya iku mau. Ngene iki dari bibir ke bibir iki kan tetep tekan. Bila ketemu Tony mau. 12 wae 14 sak turun kuburan kanan oke. Lah wis ketemu. Enggak sih ketemu wong apik wong. Lah iya. Wong ora bener lebone kuburan wong. Ya padha wae adewe iki padha wae wis kawasan kene. Busuk-busuk ket pirang tahun ya wae ya. Dadi ini ya karo warga kene apal. Apa ngomong Pak Yatno ngomong. Iya, supayana tak teleponke bose sik ngono ae. Engko Enak tunggal iki. iki kari yo. Tunggal iki. Wah. Tapi pinter ya iki. Mau niki 12.000. Barang lari-lari iki saiki piro? 14 lho. Tapi kan saya muda yang muda. Ini ngedol larang tetap ra iso ora wani. Ya kuwi lah Paling saiki iki 15 ora anggere sing lawas wis saya muda. Sing ngene-ngene iki tetep diundane ibaratnya mentok yang 15 dituku. Mulai mana ngantek larang anu ora iso. Wae lho. Yo mbuh. Sangka sregepe mriki lho karepe. Nek jenengan pun apal dalan. Ora apal. Kurma iki anu lho Mas, apa? Gone HP iki fotone foto Susana kuwi lho sing ranjut dene. Gone anu kuwi. Kuwi Lah Dian. iya. Asline ki Dian. duwe anu senes. Lah ngene Iku apa nomere Mas Dian. Ya. Umpamane fotone iki wes iki kan ngerti. Udah edian iki Lah iya fotone iki Susana. Balah. Lah mana ngate ngerti apal karo Diane malah bablas nyang kandange Pak Dian kono ndak anu. Ya ini makane kuwi gapura kuwi maju sithik ngiwa kuwi lah. Lah nek barang anu ki. Areke demben kan. Dian. Iya. Dhisik kan atas namane anakku kayak anu kae mlebu kan dileboni nomor gelas yang dileboni tek dirubah nomere ATP kur kuwi wae wis diganti jane kete sing dielingi kur kuwi. Fotone wae sing diganti Mas. Foto. Otore ndak ngerti anu nomere niku dihubungi kan mriku. Si Monggo Pandra lho. mek sarapan. Kulino kirim pakan. Lali lho yan ki. Nyang kene sapa? Kene iki. Lha iki kandange sapa iki? Ya iki kan melu anu. Samudra. Putru. Udah. Halo, Cio Mas. Ya Mas. Ya kuwi. Mandra iki tak takoni. Udu iki lho. Video iki. Ya nek Pandra, nek Pandra yo ngertine udu iki omong sing ditelepon kandange Dian. Lah makane kuwi. Nek Alfa Jaradip kuwi yo kene tapi nomere Dian. Lah aku takon kon sing sekolahan kuwi sing biasane andil sekolah ngiri meneh kuwi enek wong kono malah ngerti kene malah. Wah, nu bere ini mlebet. Oh iya dalane Tony.
Di Tony ketemu Tony delalane kan anu prapatane Tony ngono. Kali ini mendet jadi. Mriki ya. Iya. Biasa Gini Agung ding. Nomor sekedhik ding. Apa mau telas mriko, Pak? Budi. Gini Agung. Lu kok malah boten paham. Ngono iki tek. Ada sejareng. Eh? Enggak. Nanti jemuk. Ares. Ares turane kurangane jemrono ngono, tapi jarine ndak sida tapi apa? nyari sih pirang atus ngono. Malahan. Cilik-cilik. Wis mendet. Kok maju neh lek pepet cetan. Kok maju neh pepet.